Yuk para kanca. Sangsaya telu wararas kang abyor lintang kumedap titisnya tengah wengi. Oh sini kegatya kang winurusita para satriya ingkang ngasta gunungan tetela gambaraken kebiaring panguripan wonten ing bumi jagat raya jumangkah moko sawiji. Sureh Toto Pitono lambanya para satria ingkang ngasta gunungan utawi dipun wastani geber kinarya mujudaken purwaning panguripan wonten ing bumi jagat raya kang gumelar. Mila geber pun gambaraken gambar gunung sartaning panguripan wontenipun satru utawi kewan sartaning para jalma kang kagambaraken wonten ing salebeting geber saperangan tetela gambaraken menggah Joko janten laku jantraning urip. Tetela panguripan tumapaking gesah kagambaraken mawi geber utawi gunungan ubenging jagat jantraning urip Joko jangkane panguripan kang domadyana ing bumi jagat raya kabeh mau kinara kabeh mau wali laing Gusti. Oi kinantenan sorote surya mega lan Joko jangkane urip para jalmi ing arca
putraning gesang. Jogetan gambarake yen to urip kono aja nganti mangmur lali marang Purwodadi. Yen urip kono wujudake kewajiban kudu kata tepi dening para jalma kabeh kan padha duweni nyongo. Luwe-luwe mungguhe para jalma menungso. Kinantenan lambaran piwulang agami suci padha tenang anggone padha manembah marang Gusti. Semono uga anggenipun sami gesang sedaya kali bunyi mawi satanane hukum negari embro kanthi den utawa sak poco singkong luminari dasare negari kita. Sak bebas panas kono kan bakal tumuju kula sama jan malah Lomangkah sang gripis manis jengkar saking papan panggenanipun mandhap saking kayangan Suralaya tumuju dhateng Arcapada. Duna dungkap titi mangsa kang kaparingake mandhapipun sang gripis manis utawi sang Widodara Widodari wonten ing Arcapada bumi jagat raya. Kinarya kegambaraning urip bilih panguripan wonten ing bumi jagat raya wonten kakung wonten ing wonten pawestri. Bila wonten kalih sampun semanten ugi Manutya Ricacai Lerkadya Widodari ingkang
mandhap wonten ing bumi. Kinarya angejang kepi mengkae pagesangan wonten ing